Para pamirsa ingkang kinasih, salam tentrem rahayu. Sugeng pepanggihan kalian Priyatno Marsudi, pandhita saking GKJ Bumi Agung Klasis Kebumen. Kepareng badhe ngaturaken renungan Sabda Winedhar dinten Kemis 2 April 2026 kanthi jejer kedahipun tambah becik. Sabda pangandikanipun Gusti kapetik saking setunggal Korinta bab 11 ayat 26 ingkang mekaten suraosipun. Awit saben-saben kowe padha mangan lan ngombe ing tuwuh iki, iku ateges kowe padha martakake sedane Gusti nganti tumeka ing rawuhe. Para pamirsa ingkang kinasih, ing gesang kita padintenan nedha roti menika kalebet bab ingkang kaanggep limrah. Ananging ngombe anggur menika mboten limrah. Kangge kita tiyang Kristen, nedha roti lan ngombe anggur menika kita alami nalika kembul ing bujana suci. Anggen kita nedha roti namung sairis lan ngombe anggur namung sak sloki. Awit menika minangka simbol kangge pangenget-enget tumrap sangsara lan sedanipun Gusti Yesus Kristus kangge nebus dosa kita. Limrahipun ing wekdal bujana suci ingkang ibadah langkung kathah katimbang adatipun, malah kepara luber. Wonten gereja ingkang ngantos pasang tenda lan nambah kursi nalika peladosan bujana suci. Pangagengipun warga pasamuan ugi beda kalian adatipun, ketingal langkung rapi lan langkung sae. Rasul Paulus rumaos priyatos awit ing pambujanan menika wonten kedadosan ingkang kirang prayogi. Wonten tiang-tiang ingkang namung mikiraken dirinipun piyambak, nedha lan ngombe sak kathah-kathahipun, ngantos wonten sedherekipun ingkang boten uman. Warganing pasamuan sami dene boten ngatosaken sesaminipun lan boten ngudi wontenipun patunggilan ingkang sae. Gesangipun patunggilan boten sangsaya sae, nanging sangsaya awon. Anggenipun nedha lan ngombe boten kangge pangenget-enget sangsara lan sedanipun Gusti Yesus, nanging namung nengenaken kabetanipun piyambak. Anggenipun masamuan boten nedya nedha pujanipun Gusti. Awit nalika kembul ing bujana menika sami tumindak ingkang boten prayogi. Para pamirsa ingkang kinasih, gegelitaning pasamuan menika kabangun linandhesan pakaranipun Gusti Yesus Kristus ingkang nandhang sangsara, seda lan wungu awit katresnanipun dhateng manungsa. Pramila para pitados katimbalan mujudaken gesang ingkang prayogi, boten sembrono, ananging tansah lados linadosan lan nelakaken ajrih asih dumateng Gusti, satemah saged sesarengan ngluhuraken asmanipun Gusti. Amin.